Matur nembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Cukup ingkang sampun paring sidang tasis kangge santri TPQ Darunaja ing dalu menika. Mugi-mugi bekto barokah lan ilmu ingkang bermanfaat dateng kita sedaya. Amin. Para rawuh ingkang kawula hormati, kalajengaken acara kaping sekawan nuninggih tanggap wacana. Wondene tanggap sabdo ingkang sepisan saking Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Umum lan Prosesi Wisuda TPQ Darunaja Angkatan Kaping Gangsal ingkang badhe pun aturaken kalian rekan Rian Afendi. Dumateng rekan Rian Afendi, wekdal kawula aturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Amma ba'd. Hadrotal mutaromin, para alim ulama, para sesepuh bin sepuh, para kiai ingkang satu hudat normatan, lan ingkang kawula tenggo sedaya fatwa lan nasihat sainipun. Wabil khusus, dumateng al mukarom, Romo Kiai Haji Abdurrahman, saking selo pajang, ingkang dahat kinormatan, lan ingkang kita tenggo berkah maitu hasanahipun. Dumateng para pangemban-pangemban ing praja, Bapak Kepala Desa Pejambon, uga jajaranipun, so genap pemangku wilayah Dukuh Rowa Adilor, ingkang satu hudat kinormatan. Dumateng pimpinan ranting Nahdlatul Ulama Desa Pejambon, lan segenap banomipun ingkang kawula hormati. Dumateng Kepala TPQ Bapak Waryadi, lan sedaya ustad lan ustazah pengajaripun ingkang kawula hormati. Dumateng pengurus masjid Takmir Baitu Sajidin Dukuh Rowa Adilor, lan segenap pengurus bidang takmir ingkang kawula hormati. Dumateng sedaya para rawuh, Bapak Ibu, para tamu undangan, lan sedaya warga masyarakat Dukuh Rowa Adilor ingkang kawula hormati. Mboten supe dumateng segenap pemuda Ipral, para sahabat Ansor Banser, rekan-rekan Ita Ibnu IPPNU, saha sedaya warga masyarakat Dukuh Rowa Adilor lan sekitaripun ingkang kawula hormati. Miwiti ing atur, semoga kita sedaya raosaken puji syukur maring Allah Subhanahu wa taala ingkang paring mapinten kenikmatan, karahmatan, saha keberkahan. Liripun kita sedaya saged bermuajahah bersilaturahmi ing dalu punika ing halaman Masjid Baitus Sajidin Dukuh Rowa Adilor kangge acara pengajian umum lan prosesi wisuda TPQ Darunaja kanthi langkung sae wonten-wonten alangan satunggal punapa kemawon. Shalawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi kita antu-antu berkah syafaatipun bijang in yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu lan para rawuh ingkang kawula hormati, wonten mriki kawula minangka wakil saking panitia laksana pengajian umum lan prosesi wisuda TPQ Darunaja angkatan kaping gangsal taun 2023. Saperlu badhe ngaturaken matur nuwun dumateng para pihak ingkang sampun pabiyantu ing acara menika. Pabiyantu ingkang arupi napa kemawon saking material lan imaterial. Awit ide, saran, pemikiran
soho tenaga kangge panitia penyelenggara. Ugi mboten supe pabiyantu ingkang arupi dana saking para donatur kangge pembiayaan acara ing dalu punika. Lan matur sembah nuwun dumateng warga masyarakat Dukuh Rowak Adilor ingkang sampun gotong royong mensukseskan acara ing dalu menika. Lan matur sembah nuwun dumateng pihak-pihak ingkang dados pabiyantu ing dalu menika ingkang mboten saged kawula sebat satunggal-satunggal. Mugi-mugi dados amal ingkang sae kangge panjenengan sedaya lan pikantuk piwales ingkang sae saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun saking panitia penyelenggara nyuwun pangapunten mbok bilih ngawontenaken acara ing dalu punika kathah kirangan, kathah kalepatan, kekirangan ing napa kemawon saking persiapan kanthi pelaksanaan ing dalu punika. Estune pun panitia sampun berusaha kanthi maksimal. Ananging ngengeti saking kawontenan panitia wonten mriki ingkang sabut dilaksanakaken. Kawula ingkang nyuwunaken lumunturing sing samudra pangaksama. Para rawuh ingkang kawula hormati, kanthi wontenipun wisuda ingkang kaping gangsal TPQ Darunajah Dukuh Rowak Adilor, mugi-mugi santri wisuda menika pikantuk ilmu ingkang manfaat fitini wa dunya wal akhirah lan saged dados putra-putri ingkang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang pungkasan saking panitia nyuwunaken kritik lan saran dumateng para rawuh sedaya. Kritik lan saran ingkang sifatipun membangun kangge panitia penyelenggara supados mbijang mbok bilih wonten acara kados menika salajengipun saged kalampah kanthi langkung sae. Para rawuh ingkang kawula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka wakil saking panitia laksana pengajian umum lan prosesi wisuda TPQ Darunajah angkatan kaping gangsal taun 2023. Hambok pilih kirang anggun kula tata krama lan kirang anggenipun subasita kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.